1 hour later. Glogok jaran tenan. Jarene Sunarjo iki saking banyaknya sing wis dilayani, jadi arepe milih bojo bingung milih bojo seperti apa. Cuk. Sik nangkep nyamuk. Wah, luput. Nyamuk era kenekmu. Iki nyangkep nyamuk. Nah, iki nyamuke. Cah. Kamarku ki akeh nyamuke karena omahe kebonan. Ampun tek. Mambuye dicokot aku karo guguk ngomong. Pak Sunarjo. Glogok jaran. Oke sing dilayani saiki bingung milih bojo. Iya juga sih. Bukan orang ngono konsepe Pak Sunarjo. Ora oke sing dilayani ngono. Mangsaku terlalu oke wisan. Mangsaku wis terlalu oke sing ngemprut. Sing diicipi ngono ta. Engko terus enek sing ngomong nem dosamu wis tikel-tikel wis. Pokoke enek ae. Iswalku jebol cah iki. Lek munggah-munggah jebol pas nggih mestake lakange tengah-tengah. Pak Sunarjo, pengen tak icipi ta sampean, pengen tak icip manukmu. Oke sing dilayani. Emange wong liwat nem ayo tak iclik. Terus kene mlumah ayo tak layani dhisik yo, ngono. Terus apa ki emange nek enek wong liwat ngene nem aku pengen ngemik kowe, aku pengen numpaki kowe. Heeh Mas, ayo mlebu kene ayo. Tak layani dhisik Mas, engko gek mari ngono tak kerja rumah saku. Rumah masamu iki turuk negara apa piye? Emangnya pabrik tuwuk. Emangnya pabrik tuwuk. Iki duduk pabrik tuwuk. Emangnya pabrik tempe, tempe umum ngono. Iya lek tempe-tempe sing nang pasar ngono kae, tempe gembos, tempe menjes ngono kae didol dengah-dengah sapa sing tuku oleh lanang wedok nom tuwek tuwek. Iki pilihan. Milih-milih. Kudu manuke sapa sing tak kandangne, Mbiyen sing sering ki manuke wong Kanigoro. Nyolong-nyolong. Nyolong-nyolong ngene dadak kepleset jungkel nanggen Mandala. Kenangan terindah iki sena Mandala ya Mas ya. Karo wong Kanigoro ki. Karo Mas si gemoy gitu. Wong modelane kaya ngono kok manuke ya gedhi ya. Gedebek. Manuke gedebek. Terus kok aku tiba-tiba eling to. Kurang tiba-tiba kok eling. Iki kenangan sadu, kenangan manis, ya kenangan pahit, kenangan terdancuk, tergadal sedunia. Sakjane yang dirasakne iki waktu itu seperti itu. Engko dong giring opini nenem kowe ngene kowe ngono enggak iki kisah masa lalu, Cuk. Wis terdancuk. Kisah masa lalu, kabeh wong iku ndek masa lalu. Ya entah masa lalu buruk ndake wong jaman biyen iki masa lalu ki lek jaman-jaman biyen iki kurthuk. Syukur nggathuk, ora pikir urung iso cara mikir ke depan iki piye, terus aku ke depan iku harus apa, terus aku ke depan iki kudu piye, kudu ngopo. Ora ngerti kita. Kita iku angger happy, angger fun, angger seneng, angger bahagia. Karena di masa iku lek arepe bahagia gawe cuan, iku tidak mungkin karena zaman dulu iku ki kaya aku ya, nggak usah kita membahas wong liya. Aku ki butuh-butuhe ngen keluargaku ki cuan akeh. Cuan sing pokoknya sangat membutuhkan cuan lah, nggak usah detailnya kayak apa. Jadi nek seneng ngarepe gawe duit sing anu nggak bisa. Lah kesenengan gratis apa? Ya sili-silian, ya tumpak-tumpakan kuwi mau remet-remetan, ya caplok-caplokan cangkem.
Iku mau iki hal sing lek padha senenge, padha enake kan gratis. Padha senenge, padha okene kan ora usah mbayar. Paling yo golek nggon yo lek ra gelem dingah-dingah ya golek nggon sing jam-jaman. Bar kuwi kan lek lega enteng kan ndase ra munyeng-munyeng. Lek bar ngetokne uyuh kenthel. Ngono lho bolo. Jadi kita iku apa yang kita arepe golek seneng, arepe sing membutuhkan dhuwit ki nggak iso. Jadi sing ra nggawe mbutuhne dhuwit apa ya kuwi mang enek sing silih-silah oke ya oke monggo let's go just do it kan ngono. Duit iku bukan duit cuan ya do it ngono. Do it gayane sok Inggris. Do it iku lakukan gitu loh, Cuk. Terus dadine dhisik ku ngono neleke terus enek sing ngomong, "Oh, kakean wong sing mok layani nem kakean." Ya ndak, kita iku saling melayani dhisike. Nek enek sing ngelokne kakean sing mok layani nem, saya nem ndak nesu. Perkentuan ya memang is yes. Is yes, memang iya. Tapi bukan oke sing dilayani. Kita saling-saling. Kono metu, aku ya metu. Iku saling-saling. Saling ngetokne ngono lho maksude Pak Sunarjo. Tak tokne piye? Sampean pengen tak tokne, tak junjung tak gotong tak tokne nang jaba kono. Uncalne ndur kali tapi. Gelem apa piye? Rumah saku. Ya lek ngelokne saenem ki ya aja oke sing dilayani ngono rek. Oke sing dilayani. Aja oke sing dilayani kesane kaya perek kaya genggek ae. Nah, iya lek sak-sakmu ngarani arepe saenem ki arepe diarani genggek ya oke. Karena apa? Pernah kerja ndek karaokenan, pernah kerja ndek dunia malam, pernah eee, pernah kerja ndek diskotik. Jadi nek arep enek sing saenem iku golek dhuwit halal ya to, golek dhuwit halal walaupun nang dunia malam. Iku kan jokene ngombe. Untuk lia-lia duitnya nggih lia ya hanya aja seneng-seneng gitu. Lek dhuwit sing golek sing ora enek dhuwit haram ya ora enek. Dhuwit haram iki sing piye? Dhuwit haram ki nyolong duite wong ngono kae haram, nyolong duite rakyat haram. Leleke mek terus sing aku koyo enek wong iku dhuwit haram adol tuwuk, adol tempe. Kuwi gak haram. Apa? Lah wong ngetokne geje wong lanang entuk bayaran ki ya kete ngetokne keringet kok. Aku gak trimo nek mbak-mbak sing kerjane kete-kete kentu-kentu cilik-cilik ngentokne geje wong lanang ngene duite haram. Ndak haram. Wong ngetokne keringet tok. Ora nyolong duite negara, ora nyolong duite rakyat, ora ngapusi duite rakyat, ora ngakali rakyat, ora ngakali wong akeh. Kuwi individu personal. Lek diarani duit haram, gatel. Sing korupsi ngono kuwi sing haram, ngerti ra? Sing dibadhok duite wong akeh. Anane Indonesia kakean wong kakean genggek jual diri ya ngono kuwi. Karena kakean dikorupsi terus rakyate bingung arepe megawe apa. Ya sak keneke nggih bertahan hidup ya modar kaliren. Kan ya ngono to, Cuk. Negara iki makane aja dadi dancuk-dancuk ya to. Angel didikane wong Indonesia angel. Karena apa? Wis tertanamkan dari nenek moyang. Eh, Nenek moyange iku ki wis mindset-e iku tertanamkan iku aku kudu sugih liyane bongko ben bongko liyane bodo amat liyane bodo. Jadi mindset-e iku wis kayak tertanam itu dari petinggi-petinggine wis kaya ngono. Dadi nek angel arepe mau rubah ora kon korupsi ki angel. Dhuwit ki legi. Selagi korupsi kuwi mau pidanane ra ditembak mati ya akan tetap seperti itu. Indonesia akan seperti kocar-kacir, ora bakalan aman. Sing enek tambah bobrok. Wis ta lah, jaminan iku wis tak ramal kok epek-epekku ki wis ketok. Terus alah kowe iki sapa nem lho, saenem duduk sapa-sapa. Saenem mau anggap begenggek ya ora apa-apa. Arep mau anggap lontai ya ora apa-apa, arep mau anggap wong bangsat ya ora apa-apa, tapi siji aku ora pernah nyidrani wong. Mbiyen ya pernah sih ibaratnya silap apa enggak sengaja tak menyakiti orang, tapi kan yo pasti ada cerita di balik semuanya itu pasti ada.
engko enek sing ngomong, kowe dhisik tau ngene. Itu semuanya bisa dijelaskan. Kalau untuk personal saya menyakiti orang itu, no, ndak ada. Intine wong ra gini yo, wah iki bojone tak pek, wah iki duwite tak colongi, wah iki duwite tak pesen, ndak ada. Ndak ada seperti itu. Lek pengen enek wong sing arepe komen reno-reno apa ketemu dadak karo Sainem di muka umum, ndak masalah. Sainem itu bukan orang perfect, bukan orang apa, tapi Sainem nggak pernah menipu, menyakiti orang. Tapi Sainem ditipu. Oke lah, ojo lali cilik bolo kuculuk. Sainem ojo sampai waras mergo waras iku mengecewakan dunia alam nyata dan alam goib dan penake cilik ae lah. Cilik rasa mikir liya-liyane, Cuk, dan Cuk.